Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adadan ni'amillahi wa ifdali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بندقة. Bulmayunacikum. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذا
عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون فكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل يا الله لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون بسم الله الرحمن الرحيم قل ngucap sapa sira Muhammad Kul ngucap sapa sira Muhammad man utawi sapa Masya Allah Iku yunajikum Iku nyelamataken sopo man Kum ing siro kabeh Min zulumatil Beri songko kepetengani daratan Wal bahri lan Napa? Sekoro tad'unahu qul may yunajjikum min dhulumatil barri min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarru'an wa khufyah takono Muhammad sapa sing iso sapa sing nyelametno sira kabeh sangka kepetengan daratan lan kepetengan napa kepetengan sekoro sekoro niku kadung weteng ngoten niku Pak Nabi sinten sing diuntal iwak niku Nabi Yunus niku peteng Pak wis petenge wetenge iwak ya petenge sekoro iku jenenge petenge sekoro tenan maka Nabi Yunus terus ndungono la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin niki nguji dhateng kafir Mekah sapa sih sing iso nyelametno sira kabeh nang kepetengan daratan lan napa kepetengan napa sekoro nek peteng daratan ya napa nggih kala wingine Semeru mbledhos niku awan iso dadi peteng lho Pak peteng dedet lho Pak nggih napa mboten Kevin kesini kalau ni kalau jenengan kan tak tahu enggak tak tahu bayang no. Berarti waktu Semeru meledos ni peteng dedet ni. Sedak kena keranten nopo ni awu ni sembarang. Wis sedak tadi si tunggal contoh ni kung ni. Nah wis ngoten ni Pak Sinten badin tunggu Sinten kata jaluk tolong bujune bujune jaluk tolong pisan. Nggih napa mboten nggih mboten nenten kecuali kita nyandaraken dhateng Zat ingkang Maha Kuwaos inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Iku contoh zulumatil barri wal bahri. Tad'unahu kula eling nek nang pesawat nika pas kena goncangan nemen wis Allahu Akbar wis wae. Wis pokoke spiritan kabeh wis.
ndak ono sing kok ngrasani wong sira ono blas. Neng pesawat kena goncangan nemen apa sampai kena apa meneng sampai kena napa ngenamine buntute terus mandek terus wonge mencelat menduwur niku. Ini mulanya kengen sabuan, ini pesawatnya, ini ada kemungkinan pesawat itu muduk, dek, ngeten, muduk, betul kok ceblok tapi kemek muduk, ngeten, ini ku nek ndak sabuan, tiangnya mencelat neng pelaponnya pesawat lah, pak, kok itu uncal no, mulai kon sabuan lah ngoten niku, wuni ku nek wis kena goncangan titik mawon, kalau tahu senatus neng pundin pak pesawat, terus kuape wis wis wiritan kabeh blas ndak ono sing ngrasani wong blas tak delok niku. Ndak ono sing eling dadi Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Tad'unahu kang donga sapa sira kabeh hu ing man tadzuran halin dipindipi wa khufyatan lan hale nopo sa samar artosipun sampeyan kundungo oleh ndungo temenan oleh ndungo dipindipi wa khufiyatan lan dalam keadaan samar nek wis ngoten niku pak niku mboten enten riak niku mboten enten wonten mboten tiyang kenate kenek-kenek pesawat cek pamer donga iku ana apa ora mboten enten khusuk tenan khufiyah tenan wis walaupun kancane mbuh apa tingkah wis meneng de mugi-mugi selamat kula Gusti mugi-mugi selamat kula Gusti ngono ae isine wis wis wahuf wahuf ya terus isine donga la in anjana min hadhihi lanakunanna minas syakirin yaktilah menyelamatkan sapa manna ing kita sapa isine mangge pangeran Allah Subhanahu wa taala min hadi sangka iki kepetengan iki musibah lanakunanna yakti on temen ana temen sapa kita Allah iku minasyakirina setengah saking pira-pira wong kang syukur-syukur niku napa sorfun ni'mah lima hu napa hiyalahu gunakaken nikmat kagem perkawis ingkang panci nikmat kasebut kagem perkawis kala wau lesan kagem zikir kagem ngomong sing sae mripat kagem delok sing sae niku jenenge syukur pak wong digaekno pangeran sikil kok digawe maksiat nang pangeran terus iku genah apa ora kira-kira genah napa mboten jenengan enggak ada anak dikei duit malah dikei nunyu jenengan kira genah napa mboten genah napa mboten genah dikei nikmat malah mboten syukur dateng sing ngakei nikmat kita nggih ngoten diparingi anggota badan menika supados kita syukur dateng Allah Subhanahu wa taala biasa wong niku kate syukur nek kena musibah nggih napa biasae nek wis mari lali yo biasae nggih kala winginane pundi nika nang pesawat layen napa mboten layen nggih wis moro-moro mesine mati wong mesine mati napa wis wonten sipun-sipun masalah lah nggih wis akhire bali kok mboten pilote mati pak pilote sing mati pilote niku mati badhe teng Makassar mati pilote niku terus kemarin lu takon ono dokter wah iki ono apa bingung pun buat terus kadek takon pindah adakah di antara penumpang sing iso nggunakan jalan no pesawat kadang-kadang kan wonten pilote teng bingung kadang-kadang pil dadi penumpang kan wonten takon ni ono ndak pesawat napa niku penumpang sing iso jalan no pesawat terus ternyata ndak ada pak mboten enten wis kepaksa ndamel autopilot. Autopilot itu kan pesawatnya kan napa nggih otomatis ngoten. Iku nggih tepat-tepat otomatis ndono wong kan ndono sing ahli, Pak. Yo wis gemeter kabeh, Pak. Gemeter kabeh wis ndak ono wis mbalang iso kepiyo-piyo bareng nak perlu.
wis gemeter kabeh pun wong wis sayange sing kula ndak ngeneng video niku kula tingali sayange begitu khusuk pertama sing kate muduk niku kan mbang wangsul malih teng Surabaya niku wong khusuk mari medun sukses tepuk tangan ta wis bismillah niku contone lan aku nanamina sakirin pun nek takon ngono terus sapa jawaban Muhammad kul ngucap sapa sira Allah yunajjikum minha Allah utawi Allah iku yunajjikum iku napa niku nyelametaken sapa Allah kum ing sira kabeh minha sangka zulumatil ardi wa zulumatil barri wal bahr Allah sing saged nyelametaken saking kepetengan ing dalam bumi lan napa seko sekoro kulillahi yunajjikum minha wa ming kulli karbin lan songko saben-saben kesusahan duduk namung kurmek peteng pokok sing nopo niku sing saged ngilangaken kesusahan inggih punika Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah, Allah. Molane nek ana kesusahan nggih ndonga nggih njaluk nggih zikir dhateng Allah subhanahu wa ta'ala ben tenang Pak ben tenang molane wong kena musibah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kabeh teke Allah kabeh wangsul dhateng Allah tenang tenang ngoten inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kabeh ngoten niku tapi jenenge wong jadi kanjeng Nabi as-sabru indas-sodamatil ula sabar itu ketika kena hantaman yang pertama nek kena hantaman pertama dia kuat insyaallah kuat Pak artosipun ketika dapat kabar dia bisa mengendalikan dirinya insyaallah selesai tapi wong biasa ini ku iso semaput ketika kena hantaman kabar pertama dek kaget semaput molan sir kejeni bener as-sabru indas sadamatil ula ketika hantaman pertama maka itulah yang sebetulnya yang harus kemudian dinilai sabar nah kok kena kabar pertama niku kok sabar insyaallah setelahnya akan bisa diselesaikan ngoten Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahu yunajji. Leres ngoten nggih insyaallah nggih. Wong ngoten niku dadi nek wis pertamane kok ndak kuat biasa semaput. Ndak sadar sembarang ngoten. Karena kena hantaman pertama kaget ini lho, kaget ngoten. Kula tak tanglet jenengan bu sing natos ditinggal bojone. Niku tambah suwi tambah lali apa tambah eling? Ah, tambah lali gombal tambah eling. Bismillah, wong buktine kate kawin malih ngoten lho. Bismillah. Nggih. Ndak mau. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Lha nek sing pertama ditinggal bojo kok ya apa kan ngoten to nggih? Ya apa ya anakku ya apa ya apa ya apa. Begitu wis pirang taun wis mboten wis biasa. Nggih. Apa jare wong Jawa tam tambar ngoten nggih nggih tambar nggih pun kulillahu yunajjikum min kulli karbin summa antum kul ngucap sapa sira Allahu tawi Allah iku yunajjikum iku nyelametaken sapa Allah kum ing sira kabeh min sangka pundi dulumatil barri dubal bahri wa min kulli karbin lan sangka saben-saben napa kesusahan tibae summa antum tusyrikun nuli kari-kari utawi sira kabeh iku tusyrikuna iku nyebutokno sapa sira kabeh nek wis oleh musibah dislametno kalih Allah wau waktu oleh musibah ndonga dhateng Allah
ketika wis ndak oleh musibah kadang-kadang lali sateng Allah. Wonten ngoten niku nggih. Wonge teko kira-kira. Paham nggih ngaten. Nggih ngoten niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki ayat bapak-bapak iku nuduhno umume wong ya sing ngono iku. Nek kena musibah iku wah dungane dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lho nek wis oleh nikmat kadang-kadang lali. Ngoten niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa utawi akul ngucapa sapa sira Muhammad. Lho nek nget keranten ngoten nggih aja lali ngoten nggih aja lali. Kul huwa utawi jenenge menungso Pak jenenge menungso ketika ndak iso mlaku wiritan terus meter tasbih teng Allah Subhanahu wa taala muter ailing Allah terus ketika ndak digawe mlaku. Begitu diwarasno mbek Allah keluyuran. Nggih napa mboten? Lah nek wis wong keluyuran niku ya apa iso muter tasbih. Paham nggih? Pun ya jenenge manungsa kadang-kadang ana laline, ngeten nggih. Para sahabat biyen yo ngono nek madhep teng Kanjeng Nabi niku koyo eling Allah terus, Pak. Begitu mulih nang keluarga yo ndak eling Allah yo dieling Allah diamuk bojo barang. Sampai sahabat Abu Bakar niku lho Pak, aku yo ngono munafik aku iku ndak jadi Kanjeng Nabi ora sa'atan ba'da sa'atin. Yo ngene ku wong kadang-kadang eling kadang-kadang lali. Lho ngoten ora dalile berarti yo ndak kongkon eling terus nggih ngoten iki umum lah nggih umume sing penting di ngeten mawon napa mawon lelampahan kita diniati keranten Allah pun niku maupun suwe niku Pak nyapu ya yes, niat bebersih ben sehat krana Allah ngoten nek ngoten insyaallah adat kata hasile nggih. Nek pengin dilem wong ku ya wong suwi-suwi ya wegah ngelem to Pak, mosok bendina ngelwaleh. Nggih napa mboten? Lha kok pengin wong kok amal kok pengin dilem wong-wong kok ngon ngelem terus apa ndak waleh. Paham nggih, mulane leres iki Mbah Hasyim niku kula sering nek ziarah kula sering critakaken kula ben ziarah teng Labu Ireng sing tak waca niku tulisane Mbah Hasyim sapa wonge kok amal mboten krana Allah. Mongko sing dihasil lokur mek kegelapan kepetengan tok rugi. Oh, ngoten nggih. Apa wis diniate kok pengin dilem wong yo waleh wong kok wong kok ngelem kok nilai terus yo waleh. Yo nek lomba kok mek 5 menit dilem. Nggih pun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum 'adzaban min fawqikum. Kul ngucapa sapa sira Muhammad huwa utawi Allah iku al-qadiru iku zat kang kuwasa. Ayat niki ketika turun nggih ketika turun iki urut inggih menika kul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum adzaban min kum. Kanjeng Nabi dawuh dhateng sahabate la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum ba'riqab ba'din bisuyuf. Ojo sampai yo marine aku ndak ono sira kabeh terus bali dadi kafir. Pun sahabat terus mantun niku matur wa nahnu nasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kami ini kita ini sampun nyekseni Gusti nek mboten enten pangeran sak lintune Allah lan jenengan niku utusane Allah. Bahkan sebagian sahabat ngomong la yakunu hada abadan, ndak mungkin kita niki ndak mungkin terjadi sak husin jenengan tiang niku kafir utawa mateni salah sebagian dateng sebagian ingkang lintu
karena napa keranten kita inggih punika tiang-tiang ingkang napa is Islam pun akhir dituruken unduru kaifa nusarru fil ayati la'allahum yafqahun wa kadzdzab bihi qaumuka wal haq ila akhirih diturunno niku. Dan ternyata Pak, kekhawatiran Kanjeng Nabi terjadi. Terjadi sing mateni Sayyidina Utsman ya wong Islam, sing mateni Sayyidina Ali ya wong Islam, sing mateni Sayyidina Husain ya wong Islam. Bahkan tragis kepalanya dipenggal di hadiah demi menyenangkan rajanya. Butuhnya Sayyidina Muhammad, disunjung Nabi Muhammad sinten Husain, terkenal dengan tragedi Karbala datang pun di Irak mereka niku. Dan setelah Kanjeng Nabi kathah tiyang kang murtad, kathah tiyang kang kafir, sehingga teng hadis Bukhari kula sering maturaken Kanjeng Nabi besok kaget, iki kan sahabatku kok isuk kate mlebu neraka. Iya Muhammad, kowe ndak roh apa yang terjadi setelah sampean bahwa orang-orang ini adalah napa murtad. Lah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwal qahiru ala ayyab'asa 'alaikum 'adaban ing sing ateng yen to ngutus sapa Allah 'alaikum ing atase sira kabeh azaban ing siksa ming faukikum songko nduhure sira kabeh. Imam Bukhari lan Imam Nasa'i nyeritakaken nggih ketika ayat niki turun Kanjeng Nabi ketika wonten kata-kata azaba ming faukikum jeng Nabi niku matur a'udzu biwajhika ya Allah kula nyuwun reksa kelawan zat panjenengan. Ngoten nggih. Napa jawabane? A'udzu biwajhika. Nyuwun reksa napa? Kelawan sangka azab. Wa min tahti arjulikum lan sangka ngisore sira kabeh. Contone sing teko ngisor apa adat teko ngisor korun diblesno. Nggih, kok korun. Ugi Allah suai Kanjeng Nabi ketika ono kata-kata wa min tahti arjulikum Kanjeng Nabi ngimatur a'udzu napa biwajhika au yalbisakum syi'an au yalbisakum utawa au yalbisakum utawa napa niku ana nyampuraken wonten sing nguwas jenengan makne nyampuraken nggih nyampuraken kum ing sira kabeh syiaan ing pira-pira napa pira-pira bolongan pira-pira pepanten dicampur kalih wong akeh sebab campur kalih tiang kathah niku bapak-bapak niku yo termasuk azab Pak. Lho kok iso azab ya napa? Wuh, ini tidak podo iso perang nih, Pak. Nggih napa mboten? Sapa saling musuhan, saling rebutan nggih napa mboten? Lho nek podo ya ndak yo penak, tapi nek mboten podo sing situk misalkan nuwun sewu, nek teng mriki cek sing tak anggap podo walaupun pikirane ndak podo. Coba njenengan urip nang Papua, yo rotok miris, Pak. Kudu hati-hati tenan ndak oleh matur sak penake kaya nang Jawa iso ditekani wong Papua dadi perkara. Nggih napa mboten? Nggih kumpul kali tiyang niku nggih iku adab. Kumpul kali tiyang sing mboten padha, golongan sing mboten padha kalih kita. Mulane tafsir teng tafsir Jalalain inggih punika syi'an ay firaqan mukhtalifal ahwa sing mboten padha hawa keinginane. Ojo ojo beda agamane, keinginan mawon sing sitok senengane omben-ombenan jenengan sinten remen enak napa mboten. Teng pinggir jenengan tiang bendina mabuk-mabukan enak napa mboten? Mboten enak, Pak. Adab niku enggak enak. Aulah, ini tantangan.
au syi'an an yudhikun apa niku wau yal bisa kumoto nyampuraken sapa Allah kum ing sira kabeh syi'an ing pira-pira golongan ing pira pepantan wa yudhika ba'dakum lan ngecepaken sapa Allah kum ing sira kabeh ba'dakum ing sebagian sira kabeh ba'sa ba'din ing napa niku penggepoke dimaknani napa penggepok enggak no bak sabak din perang nopo ke penggepok nek wis bak penggepok insyaallah nek bil bi bak sabak din ing penggepoke sebagian kang weneh maksude nopo niku inggih punika Allah mengicipno yo perang Pak perang di antara kita iku jenenge wayudi ko ba'dukum ba'sa ba'sa ba'd penggepok nek kula maknane penggepok nek inggih ngepok-ngepok Pak sahabat. Nah, ngepok itu biasanya apa? Perang bil kita. Di mana ini apa temen mojo? Apa? Apa gembur niku, Pak? Nggih, pokoke ngoten niku sing gempok nggih. Pun kula mboten-mboten faham. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi maksud niku napa? Walhasil perang wayudi ka ba'dukum ba'sa ba'd ngecepaken penggepoke penggepuke sebagian sira kabeh ing sebagian kang lintu berarti napa pertukaran utawa perang. Wayudi ka ba'dukum ba'sa ba'd ungzur ningalana sapa sira Muhammad kaifa nusarrifu halika ya apa nusarrifu jelasaken sapa ingsun al ayati ing pira-pira ayat la'allahum supaya sapa wa supaya wong akeh iku yafqahuna iku padha paham sapa utawa mengerti sapa si wong akeh napa ngerti napa inggih punika sinten wong akeh ya wong kufar pilih napa ingkang wonten tiyang kufar menika ngerti napa sih ngerti pilih napa ingkang dilampahi kalih tiyang kufar menika salah batal wonten hadis Rasulullah niku natas cerita natas dawuh sa'al tu rabbi azza wa jalla arba'at niki nerangaken ayat niki ta sebab aku njaluk tau njaluk teng Allah papat perkara niki terjadi teng Madinah teng tepate teng Masjid Ijabah lan jenengan nek natos teng Madinah insyaallah ngelewati teng Brebake pucuk wonten namine Masjid Ijabah masjid disembadani dungane Kanjeng Nabi aku njaluk teng Allah teng pangeranku empar para papat tapi ndak disembadani kabeh dening Allah tapi termasuk Masjid Ijabah sing disembadani nomor telu sing situ ora nopo niku wa mana'ani wahidun aku njaluk teng Allah Allah yajma' umati ala dhalalatin fa'a'taniha aku njaluk teng Allah muka-muka umatku mboten sepakat terhadap kesesatan alhamdulillah Pak teng Indonesia niku teng pundi mawon niku ben ana kesesatan mesti ana sing nentang Pak nggih napa mboten penjajah sesat mesti ana sing nglawan pahlawan nggih napa mboten nggih mboten diparingi dening Allah diijabahi wa sa'altullah alla yudhiru alim aduan min gharim fa'ataniha aku njaluk teng Allah muga-muga wong Islam ndak dikuasai musuh sangka liyane wong Islam ternyata nggih ngoten Pak alhamdulillah umat Islam kita tambah suwi tambah akeh sensus menunjukkan bahwa perkembangan umat Islam dibanding Kristen itu terjadi perkembangan daripada Kristen Kristen muduk Pak muduk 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 karena sembahyangnya mek seminggu pisan akhirnya lali gerejane akeh tidak dipakai didol akhirnya dituku wong Islam mulane jane kudu matur nuwun sembahyange limang waktu nek seminggu pisan Jumatan tok kira-kira lali ndak Jumatan prei masjidte ndak ana gunane niku nomor tiga aku njul njaluk datang Allah Allah yuhlakum bisinin kama ahlakal
umam qablahum fa'ataniha. Aku njaluk dateng Allah, muka-muka umat Islam niku ndak dirusak dening Allah kelawan kepailan paceklik sampai mate kakek sing mati. Alhamdulillah kula tingali umat Islam teng putih-putih ndak patek kena ngonten niku, Pak. Justru yang kena kepailan itu bayar daerah-daerah sing biyen Islam terus sakniki dadi Kristen kados Ethiopia dan daerah Afrika niku. Alhamdulillah lah wong Islam nggih wonten tapi ya ndak terlalu banyak. Tapi tasik buktine yo manake akeh wong Islam niku. Nggih. Wong Islam niku manake akeh. Wis perkembangane kathah wong Islam niku. Tapi setuk jere sing ndak dikei. Wa sa'altullah azza wa jalla alla yalbisahum syi'an wa alla yudhiqu ba'dhum ba'sa ba'd famana'ani hajri kanjeng Nabi. Aku njaluk teng Allah muga-muga umatku iku padha kabeh pikirane aja sampai campur-campur mbek wong liya lan aja sampai tukaran antara wong Islam. Aku ndak disembadani. Mulane sakniki nek ana umat Islam tukaran mbek wong Islam iku pantes. Paham ya? Lonjen kanjeng Nabi njaluk ndak disembadani ya Pak. Mulane ya niku wa yudhi ka ba'dakum ba'sa ba'd niku. Ba'sa ba'd. Nomor kali umat Islam pasti bercampur dengan yang lain, Pak. Tapi ini sunnatullah teng pundi-pundi kan ngoten. Kula campur, kula pindah teng pundi misalkan ana wa pindah teng Eropa otomatis dia akan kumpul. Napa awyal bisa kum syia'an. Akan dia merasakan ke napa kumpul kalih tiyang sing boten padha. Nggih lah nek ngeten iki hikmahe Allah boten nyembadani supados kita pinter serawungan kalih sinten ke mawon. Niku hikmah hikmahe. Nomor kalih hikmahe yo nek ana wong tukaran di antara umat Islam. Umat Islam iku Pak biasae kalahe mbek wonge dhewe. Nggih. Zaman Umayyah, zaman Abbasiyah, zaman Khulafaur Rasyidin, siapa sih yang menghancurkan rata-rata nggih umate dhewe, rajane dhewe. Terus mantun baru orang lain masuk. Sampun. Niku cerita tentang awyal bisakum syia au wa yudhiqu ba'dakum naba ba'sa ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niki bebunga wonten hadis tentang perkembangan umat Islam walaupun ndak disembadani terus Kanjeng Nabi innallaha zawalil arda faraitu masyariqaha wa magharibaha. Allah niku ngumpulno kagem aku bumi terus aku ningali wetane bumi sampai kulone bumi. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuya liminha wa utitu al-kanzaini al-ahmaru wal-abyatu. Nggih pun terus Kanjeng Nabi umatku besok kekuasaane sampai wetan sampai kulon berarti menyebar ke seluruh dunia. Lho nyoto niki Pak nyoto. Padahal asline teteng Arab lho kok iso tutuk Aceh iso tutuk Jawa barang adol lho Pak. Bahkan teng Amerika sakniki kuatah masjid teng tengah kota. Teng Cina nggih ngoten kula nyaksiaken piyambak teng Cina walaupun dilok-lokno wong teng mriku kathah masjid Pak. Kula mriku tahun pinten nggih tahun supe kula tahun pinten tahun 2000-an teng Cina nggih kuatah tiang-tiang Islam. Tiang-tiang Islam. Teng Thailand nggih ngoten walaupun kathah Hindune budane nggih Islam kuat Pak. Lari-lari IAIN niku nek KKN kadang-kadang dateng Thailand, Thailand Selatan. Thailand Selatan. Niku bahasane Melayu. Dadi kaya wong Malaysia kados tiyang Malaysia. Ngoten. Sekathah Syekh Thailand sing alim teng Mekah niku wonten sinten namine ngoten. Niki contohnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nyeritakno bahwa umatnya akan tersebar walaupun setunggal kelemahan wong Islam ku biasa tukaran mbek koncone dhewe. Iku kelemahan Pak. Tukaran mbek koncone dhewe. Pun bismillahirrahmanirrahim ungdur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun.
wa kadzabalan bisngoruhaken sapa napa niku sapa sabihi kelawan Quran sapa kaumuka kaumi sira Muhammad wa huwa hali utawi Quran iku alhaqku iku perkara kang napa bener kul ngucap sapa sira Muhammad lastu alaikum biwakil lastu ora ana sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh biwakilin iku makili segalanya aku iku dudu wakile pangeran. Nek aku wakile pangeran tak bales sira ndak aku kurmek ngeling no meden-medeni mulane wong ku ojo sampe ngaku koyok pangeran kabeh kata diatur iso sutris tenan kok nggih napa mboten eling-eling nggih kula jeneng elingaken ojo kabeh kata diatur ndak kuat otak kita Pak kok dadak ngatur wong kabeh ngatur anake telu lho bumet nggih napa mboten nggih kok kate diatur nggih sekedar ngilingno jadi Kanjeng Nabi aku lho omongan Muhammad lastu alaikum biwakil aku duduk wakile pangeran terus aku terus nyedak noto sembarang ndak tapi jadi Kanjeng Nabi innama ana mungdirun aku kurma ngilingno meden-meden ngilingno tok pun terus mari ngono masalah sira kabeh wa amrukum ilallah perkarane sira kabeh diserahno teng Allah wis enak nemu mboten nek ngeten iki coba tapi wong kadang-kadang wong ku yo pengin ketok kuwasa koyo pengin ketok pinter ngono kate diatur kabeh wis lah wong ku iso ngatur zahire batine dereng mesti Pak nggih napa mboten nggih mantuk-mantuk koyok tapi atine mbuh wong ana mantuk-mantuk koyok paham-paham tibake turu lho bismillah paham nggih angel wong niku angel angel tenan lho angel tenan nggih ojo dadak ngatur wong akeh ngatur temenan awake dhewe niki ngatur zahire mawon pun ngelingno nggih diterima alhamdulillah ndak diterima ya wis ngeling ngelingno sing ngoten mawon nggih ngoten pun wa madkul lastu alaikum biwakil likulli naba'i mustaqarrun iku kados saben-saben cerita mustaqarrun utawi nggon tetep utawa panggonan tetep mangsa kang tetep wis ana panggonane dhewe ana mangsane dhewe setiap orang itu wis ana panggonane dhewe kita itu ngelingno ngarahno anak sekolah sekolah ngini ben dadi ngini yo ngarahno tapi kadang-kadang ndak padha mbek arane awe dhewe dadine nggih napa mboten nggih ana wong lho kula tingali jurusan pertanian perikanan malah ahli komputer sing ahli jurusan komputer malah nyekel peda motor. Iku ceritane ya apa? Nikulli naba'im mustaqar. Nggih pun awake dhewe nyekolahno anak, mondokno anak, nggih niati keranten Allah Subhanahu muga-muga dadi arek apik, apik dateng Allah. Apa maksude niku nggih igelep purun ibadah dateng Allah, muga-muga gelem dongaaken dateng kita. Ngoten nggih, terus bahagia dunia akhirat. Wis niku mawon wis nggih. Nggih. Bismillah, kata mboten anak jenengan sing di karepno ngeten tibake mboten padha kali karep jenengan. Wonten mboten. Kaya kathah kaya Eva. Nek jenenge wong ku pingine ya ideal, Pak. Pingine anake sukses. Ndak duwe utang, bojone ayu, putune api-api. Nggih napa mboten? Ana ta sing to mriki cita-citane putune elek-elek? Ndak ana. Ndak ana mesti pengin mantu dipilihno sing apik, dipilihno diteliti, tiba-tiba salah meneng. Waktu teko koyok munduk-munduk dadi mantu kok malah wani. Wonten ngoten niku. Wonten wis ndak. Nggih, ngoten niku. Mulane kullastu alaikum biwakil kita namung sak mampune sak dermo usaha, nggih. Terus ngilingno sak dermo ngilingno kabeh mangke diwangsulaken. Setiap perkara, setiap cerita itu ada masanya dan tempatnya.
Nggih. Mulane ngono kok nggih. Ora kenek Pak, anak dipadakno mbek awake dhewe. Kuwi kok kudu kaya aku lho, Cung. Ya apa zaman biyen mbek zaman saiki? Biyen ndak ono HP, Pak. Nggih napa mboten? Saiki ono HP, siji meneng arek sakniki. Siji male. Nggih diarahaken mawon HP niku nek saged ngarahaken niku sae HP saged diisi Quran. Kan saged maca Quran teng HP. Wah hebat malah. Lah misalkan lho nggih. Lho terserah sing ngarahaken. Lho terusnya arek saiki moro-moro monjali jenengan ndak dikai HP blas sampai umur 40 tahun ya menduk. Tapi yo aja arek cilik cik TK dicekeli HP. Apa faedah? Teng Amerika, teng Singapura, mboten angsal lare. Alit di bawah umur pegang HP ku mboten angsal. Situ kok no malah pembeline ndak oleh, wah, durung wayahe arek iki. Lah arek teng Indonesia mboten cek cuwili terus cekli HP. Mungkin apa mboten? Durung TK cek umur pinten, cek umur ya Allah ya Rabbi. Alasane yo pinter ibu-ibu apa ben meneng. Tapi atas-atas Pak, mangke ketagihan sindrom. Coba lari sakniki kata lho si ketagihan HP ngamuk ketika ndak dikai HP. Nggih pun nggih sing ngertos sae kalih mbotene teng jenengan sedaya. Nggih, nggih ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ra'a likulli naba'i mustaqarr wa saufa ta'lam. Wa idza ra'ata alladziina lanalikane ningali sapa sira Muhammad alladziina ing wong akeh ya hubuna kang boten bicara akan sapa alladziina fi ayatina in dalam ayat-ayat ingsun fa'arid mongko mungkur sapa sira Muhammad anhum songko alladziina hatta yahudu sehingga bicara sapa si alladziina fi hadisin ing dalam pembicaraan gairihi kang sakliyane napa al Quran wis nek ana wong kok bicarakno Al-Qur'an wong kok benci mbek Al-Qur'an ndak seneng mbek Al-Qur'an wis mirih mawon artosipun kita nek ana wong ndak seneng Al-Qur'an ndak usah dituruti omongane nggih mboten usah dituruti ditinggal mirih ngoten mawon kados Kanjeng Nabi tinggal mirih ngono Pak. Yus ninggal, ditinggal ngoten mawon kengkeng menyingkir mirih nu lenggun kulo menyingkir sami nggih. Wonten bahasa mirih to mriki niki. Wonten mirih napa menyingkir, ngalih-ngalih wis ngalih mawon pun ngalih. Masalah nyingkrih, mirih nyingkrih napa malah ngalih padha nggih. Lah wis ngalih mawon. Lah wong ngeten niki nek dituruti malah dadi. Malah napa dadi. Pun wa idza ra'aita alladziina yahubbuuna fi ayatina fa'arid 'annahum hatta karena napa wong kafir niku nek maca nek bahas Quran iku isine kurmek ngilok-ngilokno utawa napa ngingino mentertawakan wa imma yunsiyannaka syaitanu wa imma yunsiyannaka syaitanu lan lamun ngelalekaken ka ing sira sapa asyaitanu syaitan falataqud ba'da dzikra mongko aja lungguh sapa sira ba'da dzikra ing dalem sakwise iling ma'al qaumiz zalimina sartane kaum adz-zalimina kang zalim-zalim kabeh Kanjeng Nabi Muhammad kok koyo mbiyen tau dilalek tau lali ngoten mawon lah tau lali terus tau bareng-bareng wong-wong sing ndak genah iku nek wis iling nek iku ndak genah aja lungguh. Lho, maknane napa, Pak? Nek awake misalkan wis lungguh bareng wong enak-enak, dadak kok moro-moro nglakoni dosa perkawis sing mboten sae. Ya aja malah diubupi, ditinggal ngalih sepuntene kalau tak ngising riyen ngono lho. Aja-aja ya, aja langsung aku ndak seneng lah. Ya kan saged ditinggal sepuntene nggih tak kalau tak ngising riyen ngoten. Kan sakit ketika tidak baik ya sudah tinggalkan tapi cara ninggalkan aja ngelarani uang ya sepuntene kalau tak ngising riyen kalau tak teng jeding riyen kan sakit aja sampai malah di apa Pak
kaya jangkrik ngendur iya wadah dia malah dia napa dipanas panas ampun jerikan-jerik Allah falatak ud ba'da zikra aja lungguh nek sawise ngerti sawise eling aja lungguh ma'al qaumiz zalimin sartane kaum ingkang zalim-zalim kabeh ngoten nggih Bu nek ana wong ngrasani dielingno utawa nek iso ngelingno ditinggal mire sebab al mustami niku ahadul muktab jadi hadis wong sing ngrungokno ngrasani ku padha bae mbek ngrasani apa meneng nek ngrungokno tambah dikeri-keri tambah seweneng paham nggih niku falatak ud ba'da dzikra ma'al qaumiz zalimin atau dialihkan pembicaraannya sakit nggih dialihkan pembicaraan pun semoga-moga wonten faedahipun amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi amalika wa tazidah يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك اللهم إنا أصبحنا في نعمة وعافية وستر فأتم نعمتك علينا وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك مفاجأة الخير ونعوذ بك مفاجأة الشر اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على أهدك ووعدك ما استطعنا نبو بنعمتك علينا ونبو بذنوبنا يا الله لنا فإنه لا يغفر ذنوب اللهم يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذابنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم افتح لنا ولأولادنا وذريات سلامتنا وأهلنا يا الله أبواب الخيرات والعلوم والحكم الأرزاق وأغننا وإياهم بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك وفضلك عمن سواك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك مولاي صل وسلم الأول مقتحم يا ربي بالخفا بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ما رحم من فرج على المسلمين